Lah kecuali nek luwak ning kono wis beda. Lho wis nyenggol kene to. Iki lagi awal lho. Nek dagelan kuwi tak unek-unek iki aja jengkel engko bali mah stroke kok. Wah, malah seger strawberry, Kae buah. Stroke tegese sing ngene lho, ludira inggir kek tadi. Kok berarti tanggoku pegawai PLN wingi ora kesetrum gur stroke kae wingi. Wajane ngayelmu. Ora ngayel ya ora mangan aku ki manutan ya bisa ngadek. Moh kalah. Lah ngendi ana lomba kok gelem kalah. Lah iki ora lomba kok, Oh Mbak. ya Ding, perjuangan iki. Baleni. Balenono nek njupuk wong. Ayo Kang Mas. Kayung yen marang slirane Kang Mas Broto. Apa Dik? Wah, lah ora wibawa. Broto kok apa Dik iki? Cara ngendi? Kuwi Broto Wali. Aku ki seumur-umur dadi ketoprak rong tau dadi satria kok. Lah dadi apa? Biyen ki dadi lutung. Ning malah ketok apik lutung. Broto kok cilik. Paling ora gagah gede dhuwur. Gagah gede dhuwur ngono. Delok ngendi ana Broto Wali kok gede ya kecilik ini. Mas Den Mas Broto iki lho lak ya gagah gede dhuwur. Sing penting kan rasane, Dik, cilikane. Rasa Dinangani mak ya. Ben kuwi sengaja kok, Nduk. Apa? Beduke dipisah karo Jaipong ki men sing beduk bisa ngulir budi ngasakati wasan. Oh. Iki mae kok wong gerang ora. Udu aku sing dekek kono kok ya aja nyalahke aku. Iki awake dhewe ora dhewe. Sebabe neng limbukan iki awake dhewe dikancani karo Mbah Baut karo Mbak Niken. Iya. Terus mengko ning gara-gara isih ana pakdeku saka Wonoginten. Sapa? Penjane Ki Gareng Tralala. Weh. Engko gara-gara rawuh. Oh iya. Ya engko ben berkah ya. Ki disepati nduk munggah panggung. Sapa? Penjane Mbah Baut. Karo Mbak Niken. Slendro, Dik, Dik Hayu. Nggih. Sepatu apa, Mak? Serampat, monggo. Serampat tilangnya, Mak. Salamane mengko.
dipangku ngene gek meneng. Tur yo lek arep polah we kepiye ning ngene. Kiwa tengen begunungan. Ayo sing pola sing cilik kok ya. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Niken, nggih Mbak Niken. Dos pundi kabaripun? Awit berkah pangestunipun mangke rayo wilujeng sehat, Mbak. Alhamdulillah, Mas Dalang sehat. Alhamdulillah sehat, Mbak. Wah. Alhamdulillah kok sekarang langsing ya. Dangu mboten pinanggih kok Nggih. langsing terus aurane ki jos ngono lho. Benten lho, kula salaman cobi Amit sewu, salaman kali Mas Dalang. Pripun? Lho, Amit. Lho, salaman we Amit astane kemlemet. Parfume genah parfum larang. Coba Parfum. lho. Iki kok aku salaman gel-gelan ngene iki, Pak. Parfumku fresh care. Yo beda usia kok aku lembut. Yo. Lah jare mau anu Ono mentok nyekel gagang apa nek garan wayang iki jenenge? garang Gape. wayang. Napa? Gapit. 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 Lah kene linggis. Kon alus kepiye? Beda kene jurusan pergoblokan. Kok pergoblokan to, Mbak? Bego. Eskavator kok. Kae eskavator kok. Eskalator sing nggo ngitung. Kae kalkulator. Angel nek iki angel. Yakti wani ngundang-undang aku goblok. Ampun to. Ora apa-apa, ora. Ingkang Bageng. Kowe ketok pinter ki mergo aku mekalah dadi wong goblok kata kandhane. Coba nek aku pinter, kowe padha paling wipti-wipti. Apa 50-50 ki? Pange lamun. 50-50 ki padha-padha 50-50. Nek uman ora ya nyelawe. Kula sowan kalian bojo kula Baut. Nggih, Mbak. Wonten ing Dusun Kranggan, Kranggan. Desa Ngeposari, Kecamatan Semanu, Kabupaten Gunung Kidul. Leres. Alhamdulillah. Oh dawuh, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng rawuh Pak Dewan, Pak Agus. Ada yang bisa saya hancurkan, Pak? Kok hancurkan? Bantu, Arep bantu. bantu apa sugih kono kok? Nggih. Oh iya. Siap-siap wonten nawala menapa? Oh. Wah. Oh, iki. Nggih. Oh. Genah salah alamat. Kepiye? Iki mangke diwaca sing cetha. Lah wong aku ki ra iso maca ki malah dikeki tulisan. Lah genah salah alamat iki. Nggih engko tak wajane. Mulane tak WA ki balese nganggo voice note Mbak. Lha mboten saged. Ning niki kalih dinten niki jenengan mboten saged WA aku lho. HP kula klokom soklin. Lah kok dikom apa? Lah sak HP isine iwak kabeh kok. Anggere terbuka storine iwak, wah ambune wadus WhatsApp. Gek tak kom soklin tak tinggal ngomah. Dikom yo rusak HP-ne. Sing penting wis ora mampu. Ngestakaken dawuh saderengipun uluk Salam salam. kagem warga masyarakat. Kagem warga masyarakat mriki merti dusun ya Pakmu. Nggih, Merti dusun utawa bersih dusun. Luar biasa. Ngodinonga kula kalian bojo kula ngalap berkah. Nggih, Mbak Mugi Ayu. sedaya pinaringan sehat bagas waras. Amin. Ayem-ayem toto titi tentrem. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Amin. Liyane dusun Pranggan ora iso nanggap wayang Ronggon. Lah kok Ronggon? Kae. Kae iki layar, Pak. Layar iki disoteng terus kae ning layar. Cara biyen layar tancep. Kayak iki kepiye wayangan kok anu di inisiatif gur nirokke aku wae aku. Piye to iki proyektor, men sing lenggane kono ki ketok. Oh. Aku mau anggere ngene lho kok melu. Iki kepiye lho ukur nedak wae mbok yo mandiri aku ngono. Mbok ampun ngono kuwi lho. Ngapunten Pak Dewan, Pak Agus. Anu amit sewu niki bojo kula tetep angel. Kula kandhani tetep angel. Kepiye carane to, Pak? Awake dhewe iki merajakke warga masyarakat. Ditimbali wayangan dalange Mazda, Iya. Mazda Yusuf. Iya. Lah terus kepiye carane aku online klambi men sesuk ki ketok leb-leb ngono. Lho ki tak rewangi men nganti kitir-kitir ngene iki men apik. Lah kok jenengan isik spray. Nek ngeten iki pripun Pak Dewa? Niki tesih spray Mickey Mouse niki lho Pak Dewa. Lho ora rada telat wae jane ngentosi sing pesenan kula. Dereng dugi. Pesen apa? Yo klambi jumakir urung teko. Kok Biasane jumakir sing tukang ngeterke lho. gratis ongkir. Kok jumakir?
Jumakir saiki mayang yo an. Oh lah nggih. Karamojo kono. Senengane Luar biasa lho dalu niki. 22 titik pertunjukan. di Gunung Kidul. Gunung Kidul ki Punjul mampu. asline punjul. Oh, asline punjul. Gunung Kidul mampu memperkerjakan. Memperkerjakan alon-alon. Alon-alon. Memperkerjakan. Nah, sekitar 1 juta lho. Kok Lah umpamane kene iki kro ki 30 umpama. 30. Ping 22 pira wae. 30 ping 22 kuwi swidak 6. Lah, kok swidak 6 to? Lah iya nek 30 ping 22 ki arak pira? Dedek kursi 600 iki. swidak Lho, tegese. 600 dina iki nyambut gawe lho, Bu. Ya alhamdulillah. Umpama ngene iki amben minggu. Ora iso tuku lemah. Alhamdulillah. Iki sing jenenge tetembungan nguri-uri budaya Nah, Jawi, nggih. melestarikan budaya Budaya Jawa. Jawa. Termasuk Pak Dewan ini, Pak Nggih. Agus, piyayine mau masyarakat, Iya. pokoknya ada pertunjukan. Pertunjukannya apa sesuk dalang? Oh siap, Siap. saya bantu siap. Selain itu juga selalu mengentaskan kemiskinan. Kemiskinane sing Lah niki jero niki. Niki program pokok. Kula wacane nggih Mas Dalang. sing Mbak nih kan diwaca ben sah. Nggih. Maka dia ngedruke melih nek pun sah. Bersih Dusun Kranggan terselenggara atas dukungan serta bantuan dari Partai PDI Perjuangan. Luar biasa. Tepuk tangan. Aku nganggo peling kok. Terus entuk bantuan aku. Cocok iki. Menika Ingkang pangapunten. ingkang Karawan. Oh alah. Oh. Ingkang Karawuan Ibu Bupati Gunung Kidul Ibu Endah Subekti Nggih. Kuntariningsih Sih. dan Ketua Fraksi PDE. PDI ora PDE. Kok ndak kali BPD. Dan Ketua Fraksi PDI Erik Pak Agus Joko utawi Pak Dewan matur sembah nuwun. Alhamdulillah transparan keterbukaan matur nuwun peparingipun aja dijenengke saweran ning jenengno sedekah. Luar biasa mugi berkah barokah nggih Pak Agus. Soalnya ini sudah tepat untuk sedekah. Alhamdulillah. Kaum duafa sampun wonten mriki. Matur nuwun pun lintu kathah ya kayak kene Joko Dadek sapa jiko ketiban gedek. Ora masalah. Wong nenek gedheke. Jikuken jan ora masalah. Gedheke gur cilik ora masalah. Ping sak lembar. Nggih. Wonten dawuh. Wonten Nggih. dawuh. Yu cange Pak. yu limbo. Bungah ra kaya bengi iki aku. Nggih. Terus pundi? Pripun? Ing atase ming sak aku bintang tamune penjane Pak Sri Susilo Tengkleng. Wah, elok tenan. Lah niku mangkene bar tengkleng niku terus gulih, terus tongseng, sate. Mboten tegese Ora. Pak Tengkleng Pak Dalang niku kan wonten Pak Dalang Tengkleng. Jenengan menika lho, Mbah. Kok kula to? Heeh. Lah ya Jenengan nganggo iket solo ngono kuwi persis Pak Tengkleng. Wah. Berarti men aja persis amit dicopot. Nah. Lah padha malah. Ya kan men bedane. Iki kur karinge kayak ngene wis padha. Lho iki ketendilan iki. Nggih. Kestaken jawuh wonten pamundutan lagon menapa? Wah. Iki oke, Mbak. Oh kathah. Niki saking tolong diinformasikan. Nah, terjadinya ringgit wacucal amarga angsal dukungan dana saking padha wae, padha wae. Sami sampun kula waca wau nggih. Tembunge kok terjadinya. Terjadinya. Kaya tragedi apa, Mas? Nggih. Oh lah niki wah. Kula nggih pikantuk. Nih. Nggih. Waduh bahaya ku. Lah ngopo? Surat kaleng. Urung jerone kuwi paling jerone. Lho ora ini Kene. tulisane kok ya. Nggih. Nah, kalenge utuh. Nggih. Nggih. Nah, iki kaleng paragon iki utuh. Wilujeng dalu bucange Nggih. saking seni reog sedya budaya Kranggan. Berarti Nggih. seni reog jerpong jingpong jerpong jingpong jer jing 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 jer jing cacing cacing jer jing jer jing jing cacing jing jing jer jing jing jer. Oh, wong tua wirang malah bungae pol. Lah iki kan reog kan ngono kuwi. Badhe nyawiji bawa podang kuning. Oke. Matur nuwun herek-herek Gerek-gerek. ETM. Iki wacane kepiye? ETM. ETM. Etrem iki, Bang. ET. Lemoto etrem.
Janet. Ngejo etrem ngejoan. Nek nggon aku etrem ki marem dadi ngejo marai etrem tenan. Nggih, Ora bae. Ora bae legak trik. Lah iya ya. Zane. Jan sepole kene etrem tenan. Ngejo etrem. Lajeng menapa melih menika? Iki Dawuh Pak Dalang. tenang wae. Sabar. Dalu Mas. Nggih. Nyuwun tembangipun Sesideman dipun bawani. Oh, nggih. Katur dumateng Budukuh Ibu Krisyanti, Nggih, Bu Bapak Kris. Murdiarjo, Roko Mas Harga Prawira, kalian Roko Mas Sarno, Roko Mas Timbul Sabarno, lan sedaya masyarakat Padukuhan Kranggan, mugi dadosa panglipur sak wetawis. Ya, saking kula Pak Wasino. Notabene mbok bilih kepareng ingkang bawa kula suwun Mbah Kino. Oh iya. Oh nggih. Kok diaturke. Mbah Kino ki saking Jepang. Kino. Mbah Kino. saking Jepang sing bawa mangke. Oh iya. Mbah Kino. Menapa rumiyin menika ingkang pun aturaken? Podang kuning ingkang badhe Ingkang badhe bawa monggo kang badhe nglaryani iki wau. Bawa. Podang kuning. Sik bawa Pak Etim. Ki janjane ya sapa ya? Monggo, Pak. Pundi, Mas? Etim. Monggo Pak Etim napa Mas Etim napa ATM? Anu Pak disebul nek ngetes mic ngene. Oh nggih Pak. Pak. Nggih. Waduh. Duh ampun to Pak. Kok malah bekos? Lek wong nyebul niku nggih werni-werni. Oh nggih. Enten sing Oh nggih. Oh. Isa mentawis bucange wilujeng dalu. Sugeng dalu, Pak. Derek nyawiji teman kemawon kula salah setunggaling panjang kuyung. Nah. Iki apa ya iki? Ngajeng Oh, Pak ngajeng. ngajeng. Lah jenengan ngajeng sing ngendikan lah. Iki salah satu sing salah loro ning kene. Yun pamunten sawetawis pitepangan kula salah setunggaling panjang kuyung seni riyaya budaya saking Kranggan. Nggih. Kula wau nderek pentas ngregengaken swasana sambet kalian kadang warga masyarakat Kranggan merti dusun utawi rasul. Nggih. Sedaya sampun kalestantunaken mugi dados panglipur dhateng kadang warga ing Kranggan sedayanipun. Allahumma Amin. Nah, bar ngene iki njuk metu kisah iki kok. Kuwi nek genduren monggo Pak bawanipun. Yun pamunten sak kamat-kamat mengke dibantu nggih. Oh nggih, niki urip kula menerkoso ajeng bantu tiyang sanes kon. Mboten pripun-pripun. Kalau mangsane wong cilik ya mbantu wong gedhe. Nggih nggih nggih. Najan wujud temong peksi. Walaupun hanya seekor burung. Kenapa seekor burung? Iya. Diterjemahke lho Pak, Kok iya? Ono wong anu malah gelut iki malah. terjemahkan bahasa Jawa, bahasa Indonesia, jenengan bahasa Inggris. Nek yo kono ki do entuk ngeyel malah. Monggo Pak. Agawe talining bronto Membuat talinya berantak. Berontok ki apa apa ora? itu berantak? Apa itu cinta? Cinta. Oh ya cinta. Iya. Kok mengi Mergo ngiwe ya. aku enak aku. Alos manis terembrak ati. Halus manis merak hati. Bahasa Inggris. Kudune ki Halus manis merak hati. love you. Cah cerdas e. Bahasa Kok Inggris. meng love you? Loh, lah kan cinta. Merati kan cinta. Alos ki smooth.
Alus, smooth. Oh, alus ki semut. Oh, berarti aku wingi dirubung barang alus. Dirubung semut. Pas menek kayak dirubung barang alus ki do nyokoti ngendi. Semut ireng, semut abang. Semut gramang. Semut nganggrang. Semut nganggrang, krutu. Krutu kok krutu. Mbak, ora kok semut sing gramang kae smooth. Smooth, yes. You know smooth? Alus. You know smooth? You can speak English? Yes. Yes. Smooth, you know smooth? Smooth No. and hard. Ais. malah digusah aku. You like a banana? Gedok. Wah. Inggrisku. Bagus. Gedok ki bagus. Astagfirullah, Pak. Bagus, gedok, bagus. Mbah. Drok ki artine kire. Murah langsung hati-hati pangandikan. Berarti Pak Dalang ngirit drok kire. Anggara wiwit kan drok kire. Tegese basa Inggris the dog kire. Ngono kuwi amen sewu kok Wong malah. ngapunten Pak, lah turune bagus Kok aja elu to apa-apa ki perlu. Dan jenengan iki ketebian kok ya. Lah pripun? Dog kan anjing, kalau banana pisang. Wow, benakno pisange. Banana. Wah, jane. Pisang ki benakno. Dadi tulung benakno pisangku. Monggo Pak pun lajengaken Pak. Kok merenah dhewe kok. Ora digedang ugur kari kulit kok. Goleki. Wes wenggana kula lahana. Sudah lama aku berkelana. Kemana itu? Dalam aku berkelana, tiada yang tahu Berkelana. kemana langkahku. Lah tiru-tiru nang kayak. Lah iya wong gambar nyoteng jenengan kok. Ning malah bagus nang kono lho aku. Lah iya wong ora ketok. Ketok imut aku. Imut ki tegese. Wis ireng gek ngecumut. Ya ngapunten ngaturaken kagem panuringkeng tanpa pindan saking panitia dhateng kadang warga penontone sak here-here. Lah niki sing nonton niki piyayu dihere. Maksudnya kathah sanget lho. Barang mirsani wayang dadi here-here. Saking Monggo, Pak. kathahe. Saking kathahe nggih. Enggak, Pak? Goleki. Goleki si podang kohone Ibu. tiba. Ibu gludhek. Kae tiba. Aku yo ora dong kok ibu ya gludhek. Kae tiba, Pak. Iba bunga ing atiku Betapa bungahnya hatiku. Oke. Kok oke. Monggo, Pak. Bang ini mikir jeru-jeru. nyanding bisa dadi tombo monggo katur Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Asmanipun asli Pak Lah niku Sinten. mau jenengan pun kaserat wonten dilantang peta niku ETM niku Mas Tino. ETM ekonomi terlalu memperhatinkan. Oh. Napa sebabipun kula lahir tahun 93. Oh, lah niku didom loro mawon gek 80. Iki tahun kok Tahun, dadi jumboke kan kawon Iki karek nembang apa sensus aku yo ngono. Matur nuwun, amit sewu Pak Edem leres nggih. Sehat selalu Pak Itri. Sehat. Daya-daya nuhoni menggah menapa ingkang dados kesanipun Pak Ardio. Oh, Wau niku nggih. kula Pak Ardio sanjang, Pak Edem sampean kok wani munggah panggung ora? Wani. Wani, aja meneh gur munggah panggung. Lah iya munggah liyane wae ya rada. Nah, munggah liyane ya dadi masalah. Masa utawi semekaten nanginipun kula paring panglipur kirang langkungipun nyuwun pangapunten mugi ringgit watucal dados panglipur dhateng panjenengan sami sedayanipun nun. Matur nuwun. Jurjung jingjung jurjung jingjung. Pun reoke wau siang wah jan. Matur nuwun.
Nggih, Pak, sembah nuwun. Mangga. Ala kadir. Napa Pak? Oh, tah. Iya. Nggih, yo. Ayo Mbak, dikancani karo Mbak Niken sing teko keri dhewe mau. Oh, sinten? Kula dikancani sinten? Mbak Niken, Oh, berarti double niken. double Niken ora. Nek aku niken Sarintem, nek iki niken Sia. Sia. Iya. Niken Sia. Nama pendek. Nama pendek, nama panjang? Niken, siapa namamu? Iya. Sini sini. Ya. Ayo nak, kene nak, kene nak. Kene nak. Wis, ngono wae. Ngono kuwi. Latihan sewengi iki ngono kuwi. Iki garapan anyar iso ngeprank jenengan lho. Biasanya tak dung dung, Teng dang tong dung. tong leng. Ngono, nek ora kuwi. Gak disudo. Ora klimak ya, Mbah. Ora. Tidak ada kuasa. Mbak Niken wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mbak. Minangkani pamundutan menika podang kuning. Monggo pun aturaken sareng-sareng. Nggih niki sing ngaturke tembangipun panjenengan. Nggih. Radi tengah mriki, Dik. Kula tengah. Tengah, Tengah nggih. biasanya jero. Mboten napa-napa kita isih jero lelakonmu no ya. Kok ya pas men. Wah, pas aku ki maca TV kok ya ngerti-ngerti. Delok nek TV. Jare wae iso maca. Oh iya, Dik. Ada penerjemah. Oh. Monggo. Ya, Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk awan nganti bengi Man yen nganti liya kang nyawa. Keleyang-keleyang tak sawang mencok ning ngepan. Kan jangan tak rindih
iki ya Karang Bandangan terus amben wengi. Ya awan ya bengi. Ya awan ya bengi. Lagi Alon-alon. musime ya ngendi-endi Nggih, ning Mbak. hajatan ning Nggih. bahagian ya ning Pokoknya Rasul, alhamdulillah. Rasul. Ugi Alhamdulillah. sedaya pinaringan sehat Pinaringan Bagas sehat. waras. Nggih, Mbak Niken. Nggih, lajeng wonten Kodang pamun. Kodang sampun dipun aturaken, Mbak. Nggih. Sampun, Sah. Sampun, Menika. Sah. Nggih. Ayo, iki ana tetembangan saka pamundutan saka Bekasi. Oh iya. Oh, dari Oh, dari Bekasi. Jakarta. Jakarta. Sing disuwun penyanyi Mbak Era sing nembang. Oh, Mbak Era. Yang mana Mbak Era? Di niki sing kotak niki. Oh iya, disepati. Bintang kecil di langit yang tinggi. Makanya menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat yang barata. Bintange semua. Semene iki bintang kecil. Tegese sepote. Waduh. Dawuh malih. Waduh. Nggih. Ngopo kok dikebut-kebut? Kan wis lengganan dadi untuk gratis ongkir. Gratis apa? Gratis ongkir. Mbak Era wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Sugeng Ira. dalu Mbak Yu. Yes, pokoknya sing penting. Nah, ya nak sehat nak. Ngopo? Apa? Sugeng dalu. Kan jenengku ki Subau dadi Sugeng Dalu. Nggih. Ning kok cetromen nggon Sugeng Dalu. Sugeng dalu Mbak Nika. Sugeng dalu nak Era. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah ketemu ning Sugeng Dalu. Sisan tak cetrakno. Kita le marem iki. iki. Senengane ya. Mbak Ira. Dalem, dangu mboten pinanggih Kang Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah napa? Mantan. Mantan opo? Temen Facebook. Berarti bar tak blokir ya. Lah iya mau HP ku wis tak gadekke. Sing biyen to. Sing biyen. Nek sing iki malah dikom ringso. Oh iya lho kan. Iya. Telu HP ku ki. Wah, 3315 karo Tak dek HP. Lho sing penting kan bisa berhubungan. berhubungan apa? Dek nalika 3315 iki ora kokean kasus kok. Lah wingi barang HP anyar gek dolanan gagang pitu do kere kabeh. Apa gagang gagang pintu? pintu ki? Selot. Lah iya, makanya Garap. sing jenenge kudu iso mempergunakan sebagaimana mestinya. Oh iya iya. Dadi aja nganti tekan kaya ngono kuwi ora pareng. Berarti HP ini jenengan keneng apa? Yo Keneng apa? Nek nganu HP ku ono, HP ku geblokir. Oh, terus niki? Nek iki ketoke ora ndek HP nek Ora aku siji ku wong loro. HP ku ki bela sungkawa nggone kene no. Nggone kene geblokir gek ku melu kene. Wis tuwa ki rasah cenanangan. Sing ngomong tuh. Lho masalahe aku ndek moto no. Coba nek aku wutu arep senanangan kepiye wong lek mlaku pengin. Oh iya ya, bener-bener ya Yu. Gosek, Lah wong gosek Pak. Ning yo enek sing di motor senanangan. Moto gareng kan ora tau. Malah dikemah-kemah ponakanku moto gareng. walah mur. Mana Dan? Kok malah doya-layan. Mbak Ira mau nyanyi apa? Lajeng nembang nopo? Nggih. Pamundutane wau wonten Rengu. Oh rengu. Rengu saking Bekasi rengu. Iya. Rengu dari Bekasi. Tak wacane sithik iki wonten mereka nyuwun tembang pepeling dipun kur. Oh iya. Kagem rencang-rencang bedamel shift malam wonten ing Godang. Saking Pak Nanang Prasetyo Group Banyuwangi ingkang kala wingi peparing buah naga. Oh iya. Neng Banyuwangi wingi diparingi buah naga rong peti karo Pak Nanang. Oh, Berarti pun saya gede sakniki. wis entek buahe kari nagane. Lah iya. Gek nagane wis ora iso Kari ngomong. krungu. Wis ora nggo pas iku tarik bekos iki. Ki transfer 500.000, Mbak. Alhamdulillah. Berita yang menyejukkan. 500.000 tinggal sinten. Iki pemberdayaan kanca-kanca. Bener. Nek kanca-kanca emoh mengke kula dumke tangga separo ngoten mawon. Oh nggih nggih nggih. Kula tak melu kakak mriku mengke. Kula nggih kanca lho. Kula nggih kanca nggih Kalih kakak Pak mriku. Karyanto. Nah, kula niku kalih Pak Karyanto ngeten. Tegese kuwi sahabat. Sing ngomong sapa? Lah ngene iki Until terus ora tau cocok. ayo nak Dibawani, Mbak. dibawani rengu. Nek kono rengu nek iki tengu. Pas nyatane ya ora tengue bokongmu musuh aku ya entek cocok-cacel kok manten. Kepiye cekit. Bareng arep nyokot liyane wis warek aku. Dayamu ngono di pitasne yo mati ya tengue kok.
Sing ngomong sapa pengen arti pites aku mlesep. Aja. Barang arti pites balanggonku yang mati iki kok. Ayo nak. Coba nak. Rina wengi dadi ati bawa ngono kuwi rina wengi dadi ati ra kaya kowe rina wengi dadi comel. apa ta kuwi apa ta? Bojoku, urusan bojoku. rumah tangga no. Dadi Urusan aku. rumah tangga. Ya aja digawa rene, Mbak. Lah kula ki karep Wingar ora tak gorene ngeturno kok. Sing jenenge wong omah-omah ki ada kelebihan dan kekurangan. Enek-elekku ki aja diumumke ning. Nah, Lah nek ngono apike omahe didol wae ge rasa omah-omah. Lambrang sisan kan. Lah kok ngono nek diomongi senengane aja egois to. Wah egois, aku ora ngerti blas. Tegese aja menang-menangi dhewe dalam suatu rumah tangga ki nek ora Wingi iki menang wong loro, Dro. Goblok, kudu menangi dhewe ora wong loro. Menang-menangi dhewe menangi ya ijen. Ngene kok lho. Ben jar Piye kowe? ora usah dicedhaki, aja cedak-cedak waakmu no. Aja cedak-cedak engko WA wae. Ayo nah. tanapa Diajeng gawaranipun kakek. Garwanipun Padha-padha nggo nyantelke ra ya gawaranku kowe. isik kok nyantelke? Nyantelke atiku ning kene. Oh ya ya. kono ki tegese bawa awake dhewe sik fragmen utawa gandrungan. iso ora iso gandrung ora Iso kulino ngamen. jal Kok ngamen kowe ra iso. Ayo terus nopo ngomong. kayung yen marang kok eman-eman meneh iki kaya luwak sing lanang malah Astagfirullah. wis kana Nah, Ora apa-apa. kediloke luwak lho Pak, aku sebagai bojomu wae atiku kemrenges. Ra gur kaya. Gur kaya luwak, berarti kudu luwak wong luwake ning kene kok. Gur kaya luwak tenan wae. Lah kecuali nek luwak ning kono wis beda. Lho wis nyenggol kene to. Iki lagi awal lho. nek dagelan wae tak unek-unek keke aja jengkel engko bali mah setruk engko Wah, malah seger stroberi, Kae buah. Setruk ki tegese sing ngene lho, ludira inggil kayak tadi. Oh, berarti tanggoku pegawai PLN wingi ora kesetrum gur setruk kayak wingi. Wah, jane ngeyelmu. Ah, ora ngeyel ya ora mangan aku ki manutan ya gesongan deh. Moh kalah. Lah ngendi ana lomba kok gelem kalah. Lah iki ora lomba kok, Oh Mbak. ya Ding, perjuangan. baleni Balenono nek jupuk wong. Ayo Kang Mas. kayung yen marang slirane Kang Mas Broto. Apa, Dik? Wah, lah ora wibawa. Broto kok apa Dik iki? Cara ngendi? Kuwi Broto Wali. Aku ki seumur-umur dadi ketoprak urung tau dadi satria kok. Lah dadi apa? Biyen ki dadi lutung. Ning malah ketok apik lutung. Broto kok cilik Paling ora gagah gede dhuwur. kok gede dhuwur ngono Delok ngendi ana Broto Wali kok gede ya kecilik ngene iki. Mas Den Mas Broto iki lho lak ya gagah gede dhuwur Sing penting kan rasane, Dik, ciliyake. rasane Senengane cilik teplak-teplek. Nek cilik ki ora broto. Terus napa Brutu. Ampun to. seneng aku los iki. Ayo terus no brotomu no. Kang Mas. ku mawanging netra Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang.
yen nyoto kowe tresno aku, Apa penjalukmu Cahayu? kae ana jumbo tulung jikokno rene Kang Mas. Gusti. Satria kon jupuk jumbo. Ayo Kang Mas cepet ceket-ceket. Nurut. Karo wong wedoke Kae ana nurut. jumbo Kang Mas tulung jikokno aku. Satria jupuk jumbo. Alah. Sak gelase, Mbah. Sak gelase sisan. Diajeng garwanipun kakak. Aja meneh mung jumbo. Apa penjalukmu tak turuti wong ayu? Matur nuwun Kang Iya, Mas. iya, iya. Nanging iki gelas enti Kang Mas. Gelase Kang Mas. Pinten-tan. Iki ki Kabeh. roman kok malah Matur nuwun Kang Mas. Pancen panjenengan tresno Iya, estu kaliyan. aku ora kula. ngira jebul Satria ki seksi perlengkapan. Yen aku ngelak terus aku jikok gelas. Iya. Juk jumbone nang ngisor aku ora iso jengking. Kowe ora Kang milih Mas. jumbo sing endi? Sing iki apa sing iki? Gunamu ki utuh Pelanggaran. jumbo. Terus. Padesan radisi. Tas. Wis kegawa umur iki. Tas kuwi mergone Jumbo kok bengkeluk kaya ngene. tulung jumbone kuwi gawane ning dhuwur Kang Mas Ning ngene Dadi. Aku nek karo kowe ora nganggo perantaraan, tulung mangapo sisa. Sisan lho ora kajen aku. Ngerti ngono wae dadi dewan wae aku. Weh, angel dadi dewan Angel sembilan. kepiye lho? Pak Agus perjuangannya luar biasa. Dadi dewan pantes ora? Aku biyen ki jane ya arep Ya menang. jajan. Saket Pak Agus. Dodok, sapa sing ngakon ngono ki dodok Pakmu. Apa yang ngono iki pantes dadi dewan? Ada yang bisa saya bantu? Enggak. Nanti acara selanjutnya kita cancel dulu ya. Anu Pak Dewan, Iya. dalan kula dereng diaspal. Saya ada kunjungan. Nggih. Iya. Kunjungan Maaf, apa kunjungan? saya foto dulu sama wakil. Oh. Sembrono, iki Pak Agus lho. DPR kan ini apa? DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Rakyatnya soko. Jenengan. Lah iya berarti Pak Wakil. Saya lah ketuanya rakyat. Ya kan Pak? Makanya mesti Pak Dewan ini selalu mendekat sama rakyat karena merasa beliau itu adalah wakil rakyat. Benar. Lah iya kan Pak? Iya. Saya rakyat ele. Salim sewu. Kula tak foto Pakmu. Pantes ya. Aku tak foto dulu ya Pakmu. Iya. Amit sewu Pak Agus. Tolong Mas sirahe jenengan cali nggih dados. Mas Baur. Foto ra nganggo sirah. Nek Mbak Niken Nggih. niku wis ora apa ki ora. Ah wis kaya pasti. Oh lah berarti Wis niku ora. sing marai melarat jenengan Pak. Lah batih dhewe ngeten niku rekoso Pak ngopendi. Wis ora canggung. Apa-apa njaluk apa-apa. Nggih, kan jenengan damel pesugihan mon Pak niku. Lho maksudnya kan makarya nyambut gawe ngono lho Bu, nggih. Nggih, matur nuwun. Ngapunten nggih Pak. Nggih ngeten niku lambe dagelan niku jan kok. Yo ngapunten nggih Pak, astu nggih Pak. Sehat selalu. Iya ngalah dosaku ki mentah gedene. Lah piye? Lah kayak pengejo lek kemuni tekan ngendi-endi. Ngapunten nggih Pak. Ayo nak terus kena. Terus nono. Kondakku dadi dewan no. Ora mungkin. Lho ora mungkin piye? Ya, ora Wingi ki mungkin. nek tim suksesku pinter, menang aku ki. Lah kok sik tim suksesmu ki aku lho Pak, kok kowe ngepal bojo. Lah sing goblok kowe. Lah kajare kon masang foto wis tak pasang foto. Lah ning masa ana wong kampanye kok foto 3 kali 2. Keteng tremplek turut ngewete nek arep kepano kepiye iki? Kan yo men ora boros Ini foto sing gede aja cilik-cilik Bu. nyenil. Kok ting tremplek. Foto KTP 3 kali 2 ting tremplek. Lho, foto-foto kan endi? Jane lebih selengkapnya ki dingin dulu Mbak, dikeke ning dalan-dalan template orang hilang. Oh, aku ngerti kok. Nyapa? Dia kan selama ini merasa kehilangan aku. Kehilangan kaya ngono ora upek aku. Weh, aja ngono, Dik. Oke sing kelangan ora aku ki tenan. Oh iya? Weh, nek sing urung do lunas utange ora aku akeh banget kok. Aku ya urung tak lunasi lho utangmu. 300 wis 6 tahun. Untung majer. Ayo no, terus Liyane aku ora wis. Jero ati kadung
sak temah loro has Bawanipun sampun katur, monggo langgamipun. Monggo, nggih. Joget Mbah jenengan Mbah. joget Mbak. Ayo yuk, joget yuk. Ayo, joget yuk. Mbak Baun. Nggih. Goyang. Bojoku ben joget kayak aku sing nyekel kok. Ora yo jadi cekel ora kesurupan. Kaya dares wae sing joget kene ki sing nyekel aku. Mangga, rengu. Sejak ikatan remo wonten paniku tene sampun aku dikoko katen seniki terbenten apa pancen sampun
Kaya supporter bal-balan ya yu. Ya iya. Sampean ya seneng deh bojo ngono kuwi. Kepepet no. Ya bahagia. Yo jane ora Jane ora kepiye ta? meneh. Piye ijek kuat ora? Ora kae duwe patang keduk ning omah dadine yo tak pek bojo. Oh ngono. Aja seneng sik. Ya apa? Kayak sertifikate ora enak sing nang omah. Wingi Wis bisa moncor, bar tuku lemah yu. Weh, lah kok radong to no. Piye? Bar tuku lemah. Bar tuku lemah bojoku lemah apa, Pak? Lemah lempung. Nggo godhog-dog ke atas ke lho no. Lho nyatane cilik kok iso ngilangi pahit kok. Ngertine lho tuku lemah berapa hektar ngono Ya, lho. enggak dong. Jebol lemah lempung Lho, nggo wong urip- raup sampean mau piye? Lho. Kapok kowe. Ora kajen karo era. Lah aku ki nek kajen malah ora mangan kok. Coba aku dihormati cilaka uripku. Nek ora kajen iki lancar. Berarti malah seneng diunek-unekke. Oh yo unek-unekno no. Seneng apa? Wingi tanggoku ngunekno aku terus nginep nang jero. Ngapa to? Rumah sakit. Apa mbok kapake? Ora dene nunggoni tanggane. Dadi nginep nang kono. Pentingnya nek mbok kamplengi lho. Ora, urung tak kamplengi dene sebeda-bedru kok. Wis bekah beku ya. Iya. Wis bidu-bidu di era. Era. Ayo digongke no yo. Iya. Piye ngopo? Iya. Wani. Iya, Ning kusik-kusik ora jejerno. Ketoke yo dedeg piadeke padha ki. Iya, lah ning umpama aku ndi bojo ira ki anakku sepira ki ya. Lah kepiye? Kan yo padha cilik. Hawa. Padha cilik apa ora aku kok le Berarti mbok ngadeg. Gua nek kon ngadeg aja kene. Mbok ngadeg. Ket mau kok dijawili mbok dibales, Pak. Waduh kok dadi kasus. Dene lanang tenan apa ora? Kok ora wani bales ki? Kowe nek nang goleki lanang ki aja kene. Di. Tembi. Ora wani. Yo lanang tenan kok no masa yo iya Nek to. jimpitan ning dusune dadi tabungan lah aku jimpit iki dadi cilaka uripku malah. Oh iya ya. Iya, no. Berarti wedi ya wong lanang iki. Ora masalah wedi. Njur apa? Ngajeni. Oh ngajeni. Wong wedok kene diwani banggane sepiro? Oh. Ning wong wedok itu adalah lemah lembut. iya. Kudu diajeni. Ngono. Awake dhewe iki lemah lembut no, nek bojoku ki lemah bladuk. Lendut. Lemah. Ayo Piye? Dek terus. Pon pemuga sing penting jenengan seneng men kula mboten masalah. Kita bahagia ya. Lemah sengketa nek. Lemah sengketa wae tulisane disita. Tengah nek kowe iki mosok kok lemah sengketa. Lah apa? Ngoten iki warisane. Warisan iki dadi sengketa ngono lho maksud iki. Lemah petang kedok ora enek sertifikate. Mobilin jenengan 5 kaya BPKB-ne mbok kan Mbah berarti kan. Enten omah niku mboten kerasan. Gek terus Golek omah sing apik, omahku kan ora apik, ki golek sing ngomong tingkat. wae tok sekolahke BPKB-ne. Lah ben pinter wong aku sekolah ra selo. Ora selopo ora iso. Malah jenengan ki keporo rameng sekolah. Rongkolah gek bocor kayak nganti. Ayo mangga. Ndekne Mbak. Menika renggu sampun Mas Dala. Nggih Mbak Era. Terima kasih Mbak Era. biasa. Matur nuwun, piyayine cantik. Cantik. Gesit terus yo langsing iki nom-nomanku mbiyen ngene iki, Pak. Lah mbiyen kok ora tak formalin. Yo nom-nomanku ngono kuwi. langsing lho. Ning gandeng petuk jenengan gek mblungkrah Ora ngene. apa-apa, berarti kan uripmu makmur. Aku tanggung jawab. Oh, Wong lanang ketok lho, aku ya langsing. langsing opo nek kuwi Ungkris-ungkrisen iki ora. setanting. Tunggale sing nyaron kali. Ya ora apa-apa wong jenenge mriatinke keluarga kok. Prihatinke bojo. Adimu lho Mbak. Pundi to sinten? Oh.